nggih. Malah gak percaya. Ayo coba, napa nek tiyang mriki sanjang mulut napa? Lambe, lambe niku kasar napa halus? Kasar. Berarti pancen basane wong kene niku kasar. Tenggene Surabaya niku mboten wonten basa lambe, ana e congor. Sallu ala Nabi Muhammad. Ngapunten, terbukti kita lebih cepat menirukan apa yang dicontohkan. Jenengan luwih cepat menangkap contoh saya daripada ucapan saya. Nggih toh? Do you understand? Yes, paham gak? Paham pokoknya muni? Yes, do you understand? Masya Allah, insya Allah wong kene pinter bahasa Inggris kabeh nggih. Ngapunten, ini keberapa kalinya kula ngisi tenggene mriki? Hah? Oh, lagi pertama kali. Berarti jenengan pertama kali niki kepanggil kula? Nggih. Berarti ngeten, Bu, jenengan harus tahu bahwa pengawasan kula niku bisa sambil belajar bahasa Inggris. Do you understand? Coba saniki tak takoni, bahasa Inggris e wete gedang apa? Oh, ketemu. Nah, bahasa Inggris e kelapa muda? Oh, degan. Nek bahasa Inggrisnya tiba-tiba. Iya. Nggih, sak karepe sampean. Sing penting paham rumiyin kita lebih cepat menirukan apa yang dicontohkan daripada apa yang daripada apa yang diomongkan. Omongkan yang sing kula omongno napa? Janggo-janggo tapi jenengan luwih cepet nyontoh. Napa sing kula contohkan? Makanya pangapunten ibu-ibu sekalian jenengan kudu ati-ati. Merga nek anak gak soleh-soleha, anak iso dadi musuh. Kula baleni malih, anak nek mboten soleh-soleha, anak iso dadi musuh, semerat musuh. Musuh-musuh. Dadi maceme anak niku wonten kale. Maceme anak wonten kali, napa niku sing pertama anak iso dadi aduan lakum mungsuhe wong tuwa. Sesuai kali ingkang wonten tenggene Al-Qur'an, waqalu rabbana inna ata'na sadatana wa kubara'ana wa kubara'ana fa adalluna sabila. Sing muni Allah tak dungakno duwite tambah akeh. Sing meneng tok, sing mingkem tok tak dungakno nek nyiseng sekele nekuk. Mergo ngeten, Bu, tanda orang yang beriman ketika mendengarkan ayat suci Al-Qur'an lan ya. Napa? Ibu. Mboten aman nggih? Ketika mendengarkan ayat suci Al-Quran dilantunkan, hatinya bergetar, wajilat kulubuhum, dibimbing dengan lisan kita dengan mengucapkan Allah. Kula baleni sepindah malih poron jawab. Poron nggih? Ayo sing jawab tak dungakno rezekine tambah akeh. An'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Iya. Ono sing amin. Ono sing Allah, ono sing mi, sing bener Allah amin, Allah amin, sak kerso jenengan. Cuman kulo gak tumon, ono wong imami waladolin makmumi Allah. Nek khusus ayat niki ya amin, liyane niki ya Allah. Pun kula baleni malih. Wa qalu rabbana inna ata'na sadatana wa kubara'ana wa kubara'ana fa adalluna sabila. Kok iso ana sing muni amin niku? Waqalu rabbana tukusti. Semasa saya di dunia, anak ternyata ngomong nanggone Gusti Allah. Ya Allah, tukusti. Protes. Kenapa protes?
dia tahu orang tuanya masuk surga. Anak gak terima, sing